Terus ini padha kalau Isra Mikraj ngeten niku. Nek sing ngrasakne Gusti Allah ra ene barang sing angel. Kanjeng Nabi niki nalikane di Isra dening Gusti Allah mulai Mekah dumugi Palestina. Di Mikrajna mulai Masjidil Aqsa dumugi langit sabitu padahal perjalanan itu perjalanan sing mboten kenging diutak-atik kali utek menungso. Wong Mekah Palestina kok namung sewengi. Mikrot mulai Masjidil Aqsa sampai langit sabitu padahal Amerika niki berarti teng Mars. Damel pesawat ulang alik niku 6 bulan nembe duki ngriko. Lah Kanjeng Nabi kali malaikat Jibril niku lho sewengi lah kok PP. Nek sing ngersakne Gusti Allah mboten enten barang ingkang mu Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milai sapa presidene sapa DPR sedaya niki takdire Gusti. Manungsa namung ikhtiar. Nggih napa nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Milo hikmah saking Isra Mikraj niki linuriyahu min ayatina. Allah Ta'ala ngetingalaken ayat kekuasaane dhateng kita panjenengan sedaya. Dan niku nalika Kanjeng Nabi dipun Isra Mikraj taken niku padha wae karo duduwi dhateng Kanjeng Nabi lan kita panjenengan sedaya. He menungso, ngene lho menungso, kekuasaanku niku tanpa batas. Nek aku sing ngersakno dawuh Gusti Allah, nek aku sing ngersakno perjalanan Makkah dugi Baitul Maqdis, Baitul Maqdis dugi Sidratul Muntaha, nek Gusti Allah sing ngersakno gak ono barang sing mahal. Seret dugi ngriku, seret undur malih dateng dalemi Kanjeng Nak. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane dialang-alang ana kaya napa? Diblek kampain kaya napa? Difitnah kaya napa? Nek Pak Anies wae dadi presiden, presidennya tetep Anies. Nggih napa nggih? Dialang-alang ana kaya napa? Difitnah kaya napa? Nek Pak Prabowo wae dadi presiden, presidennya Pak Prabowo. Senajan panjenengan mboten milih jenengan gethinga kaya napa nek wayah takdire Gusti Allah presidene Pak Ganjar Pranowo, Pak Ganjar Pranowo tetep dadi presi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi hikmah saking Isra Mikraj niku nomor 1 linuriyahu min ayatina. Allah Ta'ala ngetingalaken ayat kekuasaane dhateng kita panjenengan sedo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha kenapa Kanjeng Nabi kok dipun weruhaken ayat-ayat kekuasaane Gusti Allah krana nalikane taun 12 minan nubuwah Kanjeng Nabi niki susah. Sehingga tahun ini dipun waspani Amul Kuzmi. Tahun kesusahan. Ngarani tahun buka. Kanjeng Nabi niki susah. Krono nopo Kanjeng Nabi susah. Garwani Siti Khadijah dipun pundhut dening Allah Ta'ala. Padahal Kanjeng Nabi dakwah niki pendanaan, dekengan, support, poweri saking Kanjeng Nabi niki Siti Khadijah. Masyaallah ala Muhammad. Siti Khadijah niku nomor siji sugih. Pedagang kaya. Mboten kaya ibu-ibu sikalnya kuwi. HP ini kita yapi mata ini kita kaya glamor
tapi utangnya gak pirang-pirang. Bulan balik selfie, ngeten HP ini kreditan ini di dereng lunas. Gila bagi, ini kucing guyu ini, teko napa mboten wong ini. Nek Siti Khadijah niki mboten, Siti Khadijah niki kaya. Nek Siti Khadijah niki bangsawan, turun darah biru tenggene Mekah. Senajan putri piyambak niki disungkani dening tiyang Mekah. Sing nomor 3, Siti Khadijah niki wibawa. Siti Khadijah niku kapan gehem ngeten tok tiyang kafir Mekah niki pun belayu sedaya. Wedi. Mila Kanjeng Nabi niku nalikane Siti Khadijah onten, walaupun to piyambake niku beto dakwah Islamiyah sing ditentang keras dening kafir Mekah, Kanjeng Nabi niki tetep aman. Boten wonten tiyang-tiyang kafir Mekah niki nyepeng Kanjeng Nabi, natoni Kanjeng Nabi, nopo malih badhe medhai Kanjeng Nabi. Ngarani dhepengan kuwate Kanjeng Nabi niki nggih Siti Khadijah. Nopo malih bapak-bapak niki masalah nek kalih garwa ngeten, Pak. Bapak-bapak niki ditinggal ibu-ibu tenggene maratua kalih dinten ngeten gak iso tileng. Mbah lurah niku ketoke lurah ya ta. Ditinggal kali bu lurah ngoten pun nyah ngene. Gak iso tileng. Wong lanang niki ditinggal kali tiyang putri niki bingung. Boten enten tumpuhan nek ngarani litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Milo sedane Siti Khadijah niki Kanjeng Nabi niki don ngarani. Mintane Kanjeng Nabi niki dawuh, mintane Kanjeng Nabi niki jatuh. Napa malih zaman niku pamane Kanjeng Nabi, paman Abu Thalib ugi dipun timbali dening Allah Subhanahu wa taala. Padahal paman Abu Thalib niku ugi gekengane Kanjeng Nabi. Yang sing disungkani dening yang Mekah niki paman Abu Thalib. Luru-lurune dipun pundhut dening Gusti Allah pada tahun yang sama. Kanjeng Nabi niki sisa Kanjeng Nabi. Sing disusahne niku napa? Sing disusahne niki piyambake tampa amanat dadi rasul nyampeaken dakwah dhateng manungsa iki. Tiang-tiang sing nyengkuyung lan sing muatno dhateng piyambake sami dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu ngeten iki, Bu, kula tanglet jenengan niki garwane kakung kapundhut. Putrane panjenengan kapundhut. Kira-kira jenengan iki jatuh napa mboten mentale, Bu? Jatuh. Bapak-bapak niki ingatan. Sehingga Kanjeng Nabi niki angen-angen. Aku nek dipateni karo wong Mekah piye? Aku nek dicepeng karo wong Mekah piye? Akhire Allah Taala damel nyatakaken imane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dipun Isra' Mikrajaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi dipun tuturi dening Allah Taala, Muhammad, ngene lho Muhammad, mati urip niki sing gawe aku Muhammad. Cilaka gedhe niki sing gawe aku Muhammad. Perjalanan Mekah Masjidil Aqsa nek aku sing ngersani ngene iki Muhammad. Kanjeng Nabi diduwi kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Langit sab setunggal, langit sab kalih ngantos langit sab pitu. Sehingga Kanjeng Nabi badani Isra Mikraj iki imani tambah iat. Allahumma sholli ala Muhammad. La awake dhewe nggih ngaten Bapak Ibu hadirin hadirat.
Tenggene wulan Recep ngeten iki monggo kita sami anen-anen peristiwa Isra Mikraj. Sedaya niki damel ngiyataken keimanan kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe dadi wong muslim, awake dhewe dadi wong mukmin ngeten iki kedah-dadah yakin sing kuat dhateng kekuasaane Gusti. Mergo tiyang niki kapan imane kuat, yakine kiat, tiyang niki mboten gampang susah. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wala hum ya. Carane amriye yakin kita lan iman kita dhateng Allah taala kuat, nomor setunggal ngatah-ngatahaken zikir dhateng Gusti Allah. Sing nomor kali angen-angen dateng ayat-ayat kekuasaane Gusti, termasuk ayat-ayat kekuasaane Gusti Allah niki peristiwa Isra Mikraj Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad.